Selamat pagi Mas Gareng. Ya, waduh Jan. Wilujeng enjang Masda. Alhamdulillah. Sampun istirahat nggih? Sampun tanek anggen kula istirahat sinambi. Wah, jan elok tenan. Iya. Menikmati wayang blek. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni rapet tanpa jeda. Iya. Urute ora umum. Iki nek ra Biayai sing pertitis angel nggelarke. Isih telung lakon Mas iki engko. Payah. Oh, jan elok. Wiwit laire Sengkuni. Laire Sengkuni, terus Gondomana Luweng. Terus ki engko isih Bali Segolo-golo, Pandhawa Dadu, Bratayuda. Dian ora dadi boyo ngopo. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku ya wis mung melu dudu. Ana tetembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bakune tetep ngupaya pamrih budaya tetep lestari. Amin. Salah satu usaha budaya ben lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahra. Injih leres. Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. Injih. Kabeh melu kecipratan rezeki. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang luar biasa Mas Akbar. Upama sore mau 100%, iki isih ana 86%. Wela, gur sudah 14%. Iya, anu sadurunge ngaturke tetembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa, sak tembang sik ya Mas ya. Nyumangkaken kanca-kanca leren. Nganggo bawa. Mbak Yopika, ayo Mbak berdiri. Yopika, kene nok. Duduk. Iya. Elok garape rancak tenan. Wah, jan Astabratai jan luar biasa. Soalnya apa soalnya? Oh. Aku ngerti kena ngopo Astabrata iso kompak tur apik, Mas. Ngopo. Bayaran. Oh, tak kira kompak kok apik nek ra bayaran gur koyo pramuka, kompak kok. Loh, nek sambatane malah mau wempeng lho. Mosok. Ya, ning ya iki kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho, sok tahun ngarep ning pesek wi, rabi wi. Wah, malah mempeng sok Astabrata. Sido sek. Lho sek itu. Yo karo sing kae. Ceklen-ceklen miki sek. Kowe ulan apa sidone? Sidane ulan apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rumbut tembusi piye? Urung lho. Cik, memilih-milih waktu ya. Sudah, tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal berapa? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 38. 30. Oh, 30 lahir 38. Wis keakhiran wis. Pokoknya pas besar. Iya. Oh, pas wis gede kabeh. Iya wis. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng injang wong ayu. Sugeng injing Mas Gareng cia-cia. Piye nek nyawang aku piye rasane atimu? Muka, kudu muka. Piye? Kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Kok lekasane piye maksudnya bahasamu aja ngel-ngel. Lekasan iki napa bahasane? Ya ora ngerti makane. Wiwit angkatan apa nih? apa bobot ya lho, apa ngandut ya lho. Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupinya. Jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek gore nek loro to no. Nek Apa? sing wis menikah kae ra sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Lah statusmu lho beda. Iya. Kena kawin terus no. Astagfirullahaladzim, itu fitnah, gak boleh kayak gitu. Gak boleh. Iya neng tawang ya bawa ya. Oh, iya, siap. Pelok. Pembahasanmu rusuh. Aku gimana Yopika? Kowe nek karo aku aja rusuh-rusuh. Ngerti lah. Rungokno. Aku karo Yopika yo yo. Apa? Yo. Padine kono pengen yo. Pengen apa? Ya stop. Pengen anu malu, nembang. Yening tawang ya. Iya neng tawang. Ya serius ayo to. Yening tawang. Ya ben kanca-kanca leren ngrungokne bawane Mbak Yopika. Cocok.
Ya saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kok, no. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra duwe dhuwit mbok men anggere mbok tembangke atiku ayem ngono. Saestu? Lahir batin. Iya. Iya. Ayo. Sahayu agungan teni Kuwi luluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, yo pika iki? Iya. Ya. Latalah. Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Boten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Mas ono Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud Wong iki kakek ngejob aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa Boten. asmara. Meniti karir yang itu Nggih. yang lebih hebat. Nggih, Ngono. kula niku nek dipandhing tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Kowe nek didelok wong kakung piye? Ndruwedeg. Ndredeg kek terus muse. Heh? Muse piye neh? Anu ku lho, sumuk ku lho terus dikipasi iki lho. Kudu. Ya terus. Kowe kok aja usul kowe iki. Mas Ja, Dalem jenengan ngertos mboten sebab apa kok suarane Yopika ki apik. nyebabe Wis tak weki trik and triknya. trike Apa, apa? Mas? Pendak esuk Heeh. kuwi godhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut, diplongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, diplongke ning kulkas, terus Yopika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lah lho gunane mau ngopo? Gunane apa? Dadak sing direwangi anu ya obate kuwi sing marai apik. Lah iya. Dadak direwangi. Terus karo dicekel tangane Mas Gareng ra apa-apa dihidupkan suasananya. Mas. Langsung cek wong lanang kok lincah-linci cek. Mau apa gak? Alah. Wong lanang e ora usah dadak tawa tak cekel tangan musik ya gak usah langsung cek. Guys, Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. oh silakan. Sing lanang ku cek. Nah, cekelan. Aku Mas, nyekel kono. Mas. Ngun. Aku pekewo. Wedhe. Aku jane pengen nyekel kene. Lah iki lho nek minyake engko lunyu gek kepleset aku. Ora. Enteng. Nah, Tekan ndi mong bawane tekan ndi? isin aku. Sun karo Sun. Maksudnya cakepane Sun, karo cakepane Sun. Sun takok. Ayo, ngono. Tak nek nggonku suni cah cilik diambung ngono kae. Ndak cakepan ki. Heeh, iya. Mesti negatif Sun kok takok. Ya, Sun takon war tani reki. Beh. Kowe nuntun munyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo. Tak tekan yo. Sun takon, ayo. Sun takon war tani reki. Senadyan to mundhut to pepasrening kahyangan ora bakal aku selak endo saguh aklakoni wong ayu. Jer janji gawe bombong bungah rasaning atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Iya. Mange ya. Heh? Mange ya. Aya iyalah. Ngopo? Digandrung ning kok nang iya. Yo cah modern kok, Mas. Oh iya cak modern. Kekinian. Oke. Kita tak bujuk tukono hotdog. Ya.
Anu, sapa? Yovika. Mbak Yovika. Kanthi mau, yo. Janji, janji, kowe eling. Yo, sak larik neh. Ayo, Mas Gareng, selingi. Limas ingsun prasapa Yovika. Entekno yo. Yo uyuhe wedake. Entekno yo. Aku nek nyawang Mbak Yovika bareng guyu kek ilate melet dicokot sithik rasane ngono kuwi lho benci aku. Aja ngono kuwi yo. Ayo kan. Yo bisa gas, coba. Ya apik ya. Iya. Sido ngono itu. Sido. Ya entekno yo. Sithik ngas, Dik. Awas. Lah maksudnya cakepane iki lho. Yo cakepane. Awas yo. Ya. Wis ngene. Lega to. Nek pun nggih pun gletak ngoten iki. Ya. Limbruk. Yo. Yo. Langgame pisan Mbak Yovika. Iya. Yo.
semangat nih. Yo. Lanjut. Ramban lagi. Katur para sutresna budaya ugi ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata yen ing tawang ana lintang sesarengan kalian Mbak Yu Yovika. Yo. Ayo yo. Yo, ditelaske. Matur nuwun ya. Matur sembah nuwun wong ayu. Yuh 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 yuh.